Irah iku padake. Kurang ajar. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora pati tresna. Lho, sebabnya apa? Arep tak ora gelem. Oh, cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono karek wangi karo bapakmu mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Bengawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rubok paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Hitunganipun inggo dinten sak mangke sampun wonten Sabta Ari kelenggahan menika. Lakon iki malah rawuhipun Sinuwun Ndarawati kaliyan Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den Sinuwun Ndarawati. Ya jagat mangestun karo wayah Bathara Jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung Budiastawaku wae katura marang Kyai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika Ndara. Iya. Kakang Ismaya kawis ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo Kakang Semar. Tansah pinanganing kawidadan ing sami kula praptaku adoh saka Rubeda. Aku ngaturake salam taklim katur kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampian song pambagenipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing neraka ing Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken Budiastawanipun ing neraka kunjuk ngeso paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawonok-nok nggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing neraka ing Dwaraka dinten sakmangke menika wonten ing padukan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sakmangke Koko Prabu Baladewa sesembahan kula jagat masaning putra wayatur jagat Pathik Indra Jaladewa kuwi Yayi tansah pinawinganing kawidadan liring sambi kala durga mendhak kala sirna sawanipun ngaraka wonten ing padukan Karang Kadempel han dadosaken gumul raos sing manahipun ing ngaraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing neraka kula aturi nampi Yayi. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah
Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sesembahan kula. Kula tampi. Akadya bapa raos sing manipun ingkang Koko ing Mandura Yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adim Jodimati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen piranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah lawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang luwih-luwih. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah lawan Kadang Mindharawati tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah lawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandhang kalumputan? Apa pancen aku nandhang kleru? Yen to pancen aku luput, yen to pancen aku kleru, kleruku ngapan nggo endi? Luputku nggo napa? Aku saged nampa pidanane. Kenapa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ingkang wajib sira sembah kejabamu Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing titah sawantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara. Mula lah kok kadengaren temen sira siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati. Mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning nata Ndrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun Kakang minangka tinemu werda siadi taruna pangestu ning pun Kakang tampanana. Ora sudi lho. Ora sudi piye? Kowe ora sanggup nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestunana ora bakal dayani apa-apa pangestumu. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, aku ya ora sudi nampa pangestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu. Dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku. Werkudara, nggih, aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kalawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa, pangestuku tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jumbuke. Kok sik pangestu kok kapan-kapan dijumbuke piye? Kowe nampani sembahe Werkudara. Ora tak tampa, lek nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis Kresna. Ora usah dadakaken gunem. Iki mengko lama kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tampanan sembahe Werkudara. Werkudara? Nggih. Ya to. Tak tampa sembahing siadi kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang, pangestuning pun Kakang tampanana. Yo gak gegem dadiake jimat. Lah rak ngono kok. Ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak dipercaya tekan ndi-ndi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Yen wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem. Inggih Koko Prabu menika kala wau namung kira gegojekan. Antawisipun kula lan kadang kula pun Werkudara. Boleh kakangku, aku ngaturke sembahku katura. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura, boleh kakangku. Wah, boleh ora semaur. Koko Prabu, nggih. Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah pancen tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe kok. Bule iki cirine pun Kakang. Mongko jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirine pun Kakang, kuwi sirikaning pun Kakang. Mbok ngaturke sembah ki nggo jeneng Baladewa apa Waning Pita rak penak to? Kok bula-bule. Werkudara, nggih. Mbok yo aja marahi to, Yai. Bule kuwi sirikaning Koko Prabu Mandura. Kowe ngaturke sembah kanggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule.
Bule kuwi sirikaning Koko Prabu. Koko Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatara asmane Koko Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung balenono ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bule. Baladewa kakangku piye? Yen pancen kowe ora sagu diundang bule aja ora trima karo Werkudara ning ora trima karo sing gawe urip. Merga wong urip areng alam padang kuwi tumrap Werkudara, bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngeling ngono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kuwi mung sadrema urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule. Kok sajae kuwi ora trima? Yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamurmegdan. Wis. Malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni nggon ngabukti karo aku tak tampa pengestuku tambanono. Yo tak gegem dadake jimat. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Tambanono. Yo pengestuku Tambanono Janaka. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawa paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngersa paduka Sinuwun Ndarawati mboten kok sampeyan ingkang keraya-raya rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar mestine kaget penggali ingsun. Nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ning Projeng Ndarawati tumuli nganti kalawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung. Ora ana baban ingkang menanga ngging semendhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar? Dene nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari lungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen diparengake nata Ndarawati ngawuningani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Nuwun sewu, Den. Kula matur kalih sampeyan sampun winten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentang-klentu anggen kula munjuk atur kajenge Sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun Sinuwun Ndarawati. Yo, yen mancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang ngraka ing Ndarawati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon boten. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna, kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Indraprasta menika awit kanugrahaning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sakmangke sampun katingal lundhak ing negari Ngamarta. Tumuli dinten sakmangke estunipun kula kaliyan kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa ta sababipun niatipun ingkang rayipun ta sakadang anggen kula nedya ambangun negari Ngamarta menika boten kawiwitan saking kutha Goro negari Ngamarta. Nanging kawiwitan saking Karang Kadempel. Jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar?
menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawi Dawa Nyakrawati mbau dendha. Menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya mila sampun gumula ing Rembag Pandhawa nedya mbangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged ngalimbar dumugi negari Ngamarta. Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi prisa dhateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kalih-kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura ingin mboten sagedipun pisahaken. Nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dhateng ing Raka tumunten sowan dhateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun niwakaken dhateng Raka Indrawati. Mangke riyin linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal. Inggih menika pepayunging para Pandhawa Sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong. Kula menika namung pamomong. Mestinipun Sinuwun Punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kaliyan Sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun Nata Ndarawati. Menika mangke ndak boten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembag ingkang sampun kula aturaken dhateng Paduka Sinuwun Ndarawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Ndarawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepetaken dhateng Sinuwun Ndarawati merga Sinuwun Ndarawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamripun Sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho Sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara. Wekasan ingkang mapan wonten ing Pradesan Karangparden. Wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken. Mila tumunten sakmangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel. Mengkono Kakang Semar nggih. Nggih niku. Derek kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken Sinuwun Prabu Puntadewa babak anglayani jujulan usuli. Wau dalu niku kula ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan. Nalika semanten boten sangkan parang boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhak. Mongko banjir kala wau ngendangaken ndara-ndara kula Pandhawa. Ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumpenan. Jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung
nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo Pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi Pacoban menika saged ngrampungi Pacoban menawi menapa boten nek iso tegese kanugrahane bakal cempak ning yen ora inggih sampun Pacobane teka mongko ora kuat nampa Pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat niki sasmita sing kula tampa malah sak mangke kepasang Yogya kanthi jengenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula upami mangke wonten Pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir duwe ngasah kadiwasan ngrampungi Pacoban ning sesarengan tembayatan kalih Sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi Pacobane Hyang Mahanasa upami nampa Pacoban ya kudu bisa ngrampungi Pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa Sinuwun Sida madyaning padukan ngarang kadempel nalika semanten sami midhawetaken panggenipun Kyai Nayantaka nadyan sedaya kawula ing ngarang kadempel samya tumungkul ing kiswa dhateng wonten ingkang mantun anyabawa paperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya dadak sakeling mangke kawiti ngagedher madyaning sak jawining padukuhan kathah para kawuling sami alok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel kakarya cingak kang samya mulat minggah ing Sang Begawan Durna kaya geger kanggo samya kawula ing samya gantung sibo mangun bae para kawula kanca piyak-piyana dayon mikir dalu-dalan iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhak blegujuk suaru gembel, Semarante, hawela. Slamet tekaku ora ana suwiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestuning Begawan Durna tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Lho, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh nggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidatane ing sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur sanipun anak Prabu Darawati. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh nggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Kyai Prabu Darawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam lalim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger cah bagus.
yo tak gegem dadiake jimat prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Mremban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Mremban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Permadi. Kula pendinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penembahan Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe reng sing tuwa urut Penembahan Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penembahan. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya ta? Nggih. Penembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penembahan. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kajempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penembahan Durna. Penembahan Durna. Konding Penembahan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penembahan. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patosa ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Penembahan. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Wis teh ya apik. 7.000. Wo, didol rupane. Nek kopi 8.000 sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Penembahan. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadong dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha budel bingung. Disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ning sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso maluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung 3 kejeping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula prataku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawaking Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa.
Anak Prabu Duryudana kuwi men dapur Ratu Akil. Nggih. Nek nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Apamu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana Berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowan ning negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nek Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirek. Gong, arep diasake kandang kirek kowe. Asik. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirek. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kire, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Dage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mbayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana yang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diasake. Wonten kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manut ta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah ya mapano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk branda Prabaya picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan
ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Arepa kula teng Ngastina kebekan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karangkadempel, apa-apa sarwa kurang paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karangkadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci tegesipun. Nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durna panalingan lumajaring ratri enggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda mastaka kabuncang mungging wana mastaka kabuncang mungging wana ing gandha blekutu suaru kembal semorante hawela ketoke omonganmu ki seklimah, ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggap wong watak angkara budi Candala. Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedibal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Senturi lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Senturi lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dirukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene
ora sakean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten sah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah dijabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karangkadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh setara Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan ling ngarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamaning urip. Mengke ndak ora prayoga. Ora sandarake kun tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning Karangkadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara arepa Begawan Durna nesu. Wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semenem rawe. Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hargane kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Karangkadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, aku ngeyel kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Wong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karangkadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karangkadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karangkadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karangkadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakarepmu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Lho, iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa ki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat. Ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki irah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kare wangi karo bapakmu mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep
nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki kene iki. Iki ngembet kamu lho sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya po, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel. Ah, lho, nek ngono kowe wani karo Bukantara sing tak wedeni awakmu. Oh, kanca bleguduk suwaru kembal Sumorante. Hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi mamane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngapa cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis dadi iki kok bali iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi mamane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kentem kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Tak totok sirahmu ora. Kan metu njaba jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bukantara wani metu njaba ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wae metu njaba lan tututi Bukantara. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lah sing temandang sapa? Ya mbok. Caitan to kae ngene. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwih gagas kok aku to. Heeh. Lah ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita Sukalima. Duduhi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Nek Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampean, men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan nang dhuwur dhewe kok. Kula teng ngisor jejer do teng dhenik nika. Bagong iki omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Oh,
maning titenono. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantangi karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku men cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti kok. Wah, edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko sing yaene. Manggre esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhane mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel. Nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi utah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, arep mangan wulu metu Karangkajempel. Kok bumi kelahirane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ra ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna Kaida? Konjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya Pak ya. Mbok. Lho. Iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan. Sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkajempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karangkajempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimulpi Karangkajempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing ngendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayal. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok bilani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Nek janji ana sing njotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing njotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi cucuki pukul bersih sirahe. Kaya anarkis banget ya, man gemes aku. Ngendi arep ketekan Durna mesti geger, ngendi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas marang-marang tak putunge, Pak. Wes bapak hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo
bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumun kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang tak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran belani Karang Kadempel. Kat. Petruk nun aja njoto Siduna. Nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara iki kok padu kok musuh Panakawan. Demen kewirangan. Ya Ji, menawi ngaten samangke menawi sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan samangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna. Ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng negari Astina tanpa runga menawa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa. Ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang napa Panakawan ya? Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, estoke dawuh. Mangsa Barama, Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. lah rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa tumandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, lilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukan badhe kula bibaraken sakmangke menawi rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa barang. Kaya wis purna gati ning pananggilan Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma katingal saking mandra candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma. Koko Prabu ingkang putra ing rahipun Setyaki kula cemadheng dawuh Koko Prabu. Oh, ingkang putra pun Gatotkaca cemadheng dawuh. Punadyan ing putra pun Antarja cemadheng dawuh. Pakde ana dawuh apa? Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh? Setyaki wonten timbalan ing dawuh. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan ing dawuh. Antasena piye, Pakde? Waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sanggaring para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Kuwi gatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti kelakon gone wiwiti ambangun bapak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu? Setyaki wonten timbalan. Rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya. Pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhegani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Niki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak wis padake Bagong wis mlayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa.
Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong. Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecianing Panakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Panakawan liyane. Lajeng panembaduka Kanjeng Uga Prabu kados pundi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandhang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala. Mbok singiris kok Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel. Mriki ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki Becang menapa mriki po pangkatipun ingkang putra Mrigondari Becang menapa. Pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi Becang menapa. Ora ketang sambung ngobol tur lintang mangkat dina iki. Mriki ngestaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya Pakdi. Ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panalingan Ramajaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda kandhap legudu soal gimbal semorante hawala syukur ger syukur anakku murid anakku siswa Nalindra ing Pageralun Prabu Jayeng Sekti mriki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya mangka yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan murunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindra ing Pageralun. Supaya kinarya jejaka yen ana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Nggih, lajeng paringipun nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa peneban? Anake Semar sing jeneng Bagong kaya pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kepetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sapadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah. Kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Kowe urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis rasa dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winawang dening dewane. Mula Jayeng Sekti wonten timbalan. Wadyabalamu ketapke para paduka. Ora dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing ngupalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus. Mekaten peneban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikani menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora dadak kowe kuwatir, mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kirana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiyang-tiyang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati
Aja gegabah karo wong karang kadempel janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jayang Sekti. Kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene Raja Mak kaya nduk diceplok. Truk. Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Truk. Sajake iki muridé Durna. Durna iki ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa muridé. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing anteng-anteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Truk. Nek kalah, wong menang wong perang hitunge mung loro, menang apa kalah. Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisrui pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok ndek tanggungan gula mentek anakku. Nek kowe mati aku ndek tanggungan gula mentek anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah pedhi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ora aku. Yo dasar Warnata, putra Njodipati. Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati lho. Iki mulak-malik iki piye? Senopati Ndarawati. Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang? Ndara Abimanyu ora ana. Oke, ra ngaku lho. Satreng Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar kewarnata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entek. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pageralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Warnata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa.
Dapure Bagong ora. Areng apa kowe? Golek sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna kene boyong karo Semar Badraya apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu. Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulitmu sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Iya. Ndak kedupak aku. Oh iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Gramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis gramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki tak kramasi sirahmu tak nggo gateng sirahmu. Weh lah penyakit ke Sumbang Surajik. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Mejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakangane Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tak nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajikja. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakarepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang. Tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jeneng Tani Jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama mati-mati. Biar kowe. Wes. Juan. Wis gong. Aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klotak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana kok wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak bae Durna jenenge Sumbang Surajikja. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Yo. Kakak apa kaya? Kakak cakap apa sila tu? Kata apa kecil kakak apa jadi? Itu non musuhmu ini. Lapar pun. Rene. Kakak cik begila sabar ini apa? Mumet. Iya lah. Kakak tak boleh lah tu. Segabak ketrik sama dia. Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho.
Agak begini. Agak kece Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak kali. Agak betul di sini. Agak kece begini selek kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli rak beres. Ada. Oke kamu boleh dong. Aku tuh. Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja. Iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe duwe dolanan. Piye arepmu? Apa kaya kate? Maksudnya, agak wedi. Iso nulis ora? Nulis. Agak oh, akate iki iso kok. Akate iki iso. Iso nulis ora? Agak iso ta. Iso kuwi artine iso. Agak Tuh, nulis karepmu piye? Agak Oh alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Retek keselaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, ada. Akate aja kata ya. Akate. Aku udah akate. Tulis. Kata begini. Aku Bagong. Kenapa Bagong? Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku baca sampeyan kata kebaya ketemu sebari dile bakawe. Uyer wae ora isih kuat aku isih kuat. Kebaya ketek kebaya dile kebaya. Tulis aja buku di bodi. Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Ada apa sih kita? Akan tidak kita mau kita kebajikan. Angka ono tak tinggu dolanan. Saake ya kok. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati, kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk sok nggo mblek wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereke GP Men. Wedan Bendis ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocahane do. Wah, ketok banget ne. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi butah kuwi. Oh. Tak jukuke Mas Truk dilinting gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu? Lomba mengisa apa? Kula majeng
pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung ngalit ning tangane atose rajamak-jamak. Oh. Wange cilik nggih. Nganggo gelung leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho, simbah kok prisa? Wong tuwa menang pengalaman. Aku wis waruhi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentyaki. Bejo kowe ora modar Sentyaki iki paling ora mungsuh iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sentyaki. Kowe mulai wutuh iki bejo kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis tak dawuh. Sentyaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek aneng wayangan ketemu Sentyaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis tak kendhang. Wah. Mung-mung apa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kiyaipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhe rajamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Mbak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Bang, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kowe iso omong. Tak kira nek bisu arep nggo dolanan. Nggo dolanan ora. Rumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah mereng ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae ora. Ya ampun iku ngapa iki jenggote coba ngapa iki? Ya men dingu kok ora entuk dipantang grisene ya ampun. Ah, mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi. Ayo, arti ae. Wah, kuat. Modar ora. Petruk iki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora macleng ning ndas ora. Marai maksiat.